Oke guys, Mak Sawi kedatangan tamu dari Surabaya. Oke, Mak Sawi kedatangan tamu dari Surabaya. Ayo Mbak, monggo masuk Mas. Waalaikumsalam. Nanti Mak. Nanti tamune. Tamune monggo silakan sini. Sini. Ganti kayak gini loh, Mbak. Sini. Ya, sama besok ini. Kok mak tak kayak kono mak oleh-oleh mak. Mak laksane, laksane mawon. Mak asbae Mak. Asbae. Pojokan. Dalam? Mboten. Ya, anu teng Budi niku kok kurang paham to kula. Saestu kurang paham kula. Orang duwe bojo, orang duwe Kandol lek lan. Kandol lek. pun golek. Alhamdulillah, ya Allah. Nanti sehat ya. Alhamdulillah, diparingi sehat tulang ka ibu. Kayak kok yoan kayak kok tinggal Ngeten iki tiyang desa niki. Di sini yang Surabaya kono ya ono sing desa kok mak ya. Nggih medokan niku kathah. Tuh, ambil tuh, Mbak. Alah nggih, ngobrol. Tenan isor anak tiri niku. Karena tiri. Apa ini anak Pak? Nggih, niku. Lah kula napa niku teng wingking-wingking napa pun pegalan sawah. Boleh. Iya, Nenek to, Nek. Kene kamu boleh. Apa iku? Saking ngene mau kula. Oh, kayak gini jenengan. Ya Allah, matur sembah nuwun. Ya tak reviewne guys, do dikasih ibu. Ya engko to, Kak, engko. Aja. Mboten apa-apa. Kalau apa-apa aku. Kenapa-napa? Mula benjing kapan-kapan insyaallah kalau diparingi rezeki, panjang umur, sehat. Benjing kalau Surabaya jenengan mampir. mboten janji mungkin nek akan pelonggaran iki benjing yo kula masuk Surabaya. Kayak kemintrone telepon dhisik, ya pas aku nang omah lek gak ono. Ora yo bisnis iki. Benjing kula anak kula kan dadi mantu teng Surabaya, benjing insyaallah kula tak mampir. Ora dibantu. Nggih. Lah niku Bu amanah tring. Ya dapat ya. Lek mlaku. Nah, oh mriki. Lah, yuk kan lek tim. Iya, Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya karena aku ra kudunan. Piye? Hah? Mriki. Rene lho, ibu to, Kak Kita lho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki disalimi. Wayu. Ya nek wasu. Sama ini kalau ansal semanggi aku iri aku. Pateni sedoyo.
Soalnya dikelop beninge enak Mak Sami. Saniki mboten enten. Pateni ganten. Nah, nggih. Iki lak kok dhewe Mak Sami niku. Nggih. Lewet nang dhuwur ya lek gak bagian aku boleh adem. Aku boleh. Nang isor kuwi tradisi lek. Tradisional. Jeruk sik enom to Mama. Nggih. Iku tas enem lah nggih. Daerah Anu kita nggih, Bu. tunggal biru ini lak wae jeruk ngono niku. Nggih. Jeruk Bali. Kula jeruk cilik-cilik nggih gadah, tapi nggih kuwate biyuk. Jenengan Oh, kok nggih. foto. Sing nika mboten kula gagal lambung mek Iya. Niki nggih sing derek anu. Nggih. Dedek kula. Nggih. Pasti lah, jikun le. Aja anu. Iku mari sunat karo gede. Pas gede lho. Yang pakai ada Bapak Laras sing nang kene Mbak. Nggih. Tapi baju tadi kan ada aku nggak kepikiran gini. Kene lho. Lho kene sok-sokan nang buri kono. Ono buri kok. Aku rene kuat lah ya. Oke, jenenge ngono ya untuk-untuk iki. Ngewangi niku Mbak Amanah ngerencani Mak Sawi. Ya nggih mboten mesti ya. Nah apa nyemplung ping saben nggih. Iku anu wangi ta saben. Saben lha kula niki bagiane teng omah. Dapuran dadi kula niki ibu rumah tangga niki ibu bisnis. Kula ibu rumah tangga. Lho, gak digodhog kopi. Nah, ngunjuk kopi to. kula mboten ngene. Pak mboten ngunjuk kopi to. Pun Lho mengki ngeluh sirahe. Kula godhogke kan kula mboten tawa nggih saestu. repoti. Lah nggih, lah nek kok wis tuku teko. Eh? Nanti? Insyaallah. Apa? Mah, Gawe jamu kena. Cok. Nggih, kandhane cok. Rokoknya aku mesai engko. Keren rokoknya. Ayo kok ya. Hmm? Yang ngerimen ngono klambine. Surabaya ta. Ndang. Jadi para tamune yo gak ya kowe. Tak marani. Ndang HP-ne gawanen. Ya. Ya wis ki tak kamar. Ngene. Gitu untuk pian duit gua iki. Yo. Celok mae lho. Apa? Gua oke lho. Ya endah budal. Mak niki ngadep ngetan nggih ta. Nggih. Mboten iki madhep ngilen. Kayak gaya ulon kok. Ana Mbak Am rono Mbak Am. Saya enten acara. Nggih. Iki mak kepinang dongan. Oh, lah nggih. Lho tak gekne loro tok. Lho. Piye to ki? Wes ben gak kok ben. Kalih ngon. Walah Gusti. Ya Allah lali gak pleng aku. Lali gak kelingan. Kowe ngombe kopi to ya? Tak gedhokne le ya. Niki mawon niki mawon. Gusti, tak wedok ki no ya gak tau. Ya Allah. Malah niki mboten minum es Kula nggih. sak posoan niku buka sahur niku mboten anu anget terus. Nggih, kula nggih. Sing penting kula niki minum air. Poso nutup. Alhamdulillah. Napa-napa nggih kersa. Ya piye nak. Kula masakne tiyang kathah nggih asal barokah. Ngoten. Monggo. Monggo, kalih. jajan Kalih diminum. Kalih diminum monggo. Niki toyone Kopi hitam. Kopi hitamnya Ya. nyaman. Nah, Mak Sawi. Kerjane ya roh ngene iki mampir lho arek-arek iki kosong ya diumbar kene rek. Engko, Mbak, niki lho.
Yang rono mbak malu tak gawani anu kan jadi rumah nang kono. Dulu jarane tak kayak. Pikir ini Mbak. Nggih, monggo. Kan sama Mbak Manara. Oh, iya. Katanya Mak Sawi. Mas Sawi. Mau pinara kan Sido. Sidorejo. Blangtek. Tetap pasti enggak rugi. Biasanya dapat piring nggih Mbak Lucy. Nggih, kan piyambak. Boten ngopi. Wah, kepikiran gua dalu. Kepikiran karene Mak Sawi. Pokoknya jok kuatir, kopinya Mak Sawi mantep pokoknya. Canggih. Ya Pak Mak. Iki lho tak Ya stoknya nasi kuatir kok. Mungkin mboten enten sing mam. Apa iki jalan? Apa to? Ana apa nang jalan semput ya Mak. Semes. Nganu, Kalau ngene semes semut anu barang gremet. Lho, kok ngene? Kok enek semut rek? Ya nek tutup nggonmu paling negarane kono eneh. Iya. Iya. Paling anu golok iku. Nggonmu adahmu paling kuwi. Ya Allah, ndek mana ndek? Iya, Dek. Oh, gua dari arek-arek nang jero. Oh, jero tak. Wah, kok ngomong. Dia seneng aku dok, ijek ada nang. Gawane dok, tak tukno. Dok, iki pindah terus sinuk kula niki. Lho, mana ijek gua ketutup kiri-kiri. iki jeruk nganu panen iki ya Mbak. Sakit kir. Sing ejo nggih jeruk nika. Mboten enak, Bu. Pasir nang Bu. Iya. Itu nek dibu kan saged. Nggih, tapi lho niku nak nang timbo nggih kae. Pahit, nggih. Baik. Nggih, anggur ngeten iki nak dimbur ati. Kurang tuwek ya Pak enak. Selen ngisor lah kuwi semut. Lah iya. Itu terakhir. Kok mengganggu acarane Mak Sawi lho. Ya iya. Iku bareng keteken. Ya, Ya iya, ketek. sing sadah ki entek. Heeh. Timbang rinjo yo rinjo lho 100.000 lawe. Paling mriki pinten pinjo? 100 langkung. Wah, Surabaya paling kuwi. 85 Bu. 80. Anu wong Mbak. Pas yakin niku sekolah bangsa. Lah nggih. Iku to. Untung kok enek barang gremet ra tengi ya. Enggak. Ini yang super 160. Nggih, niku nggih. Iki 160. Ternyata nak ganti vitamin. Iki lek tolong lek buat nang sampah kono. Kira lek. Ah, ya. Mbok Vitamin apa nih, Mbak? Hah? Vitamin apa nih ngeten? Vitamin C. Vitamin B ya, vitamin waren. C. Barat. Sama buka kabeh wis. Masih katane niki Kon wong niku buka lho kata kabeh. kon. Tapi ya jenisnya apa? Jenisnya Wafer karo roti. ngeten iki nggih ditukang supane tiyang niku es teko dhewe. Alhamdulillah Mak Sawi gak tau produksi nang pasar ya. Teko dhewe. Ngene abah turun. Kula niki nggih sederek. Nggih. Pripun sekeco kopine? Oh, mantap. Oh, mantap jiwa. Mie ya. Jeplok dhewe Pak. Lah ya. Jeblok dhewe. Jeplok dhewe. Hah? Yang disampe nang jenengan pinten? Kudune nang. Sudah sak kilo karo kilo. Nggih. Usia pinten, Mas? Non? Siap. Kula 63. Masih lincah. Kula niki saged Aku cilik. Mak Sawi ta? Ya lincah Mak Sawi lah. Banyak usia. Kula Usia. 60. Ya.
aku 68. Tasik kowe kula. Nggih. 68. Kula umur 63 lahirane. Terus kula sakniki pun umur pinten? 63. Iya, pene nego. Wis entek. Pacaran ambek Bima iku. Anu wae joinan kopine. Ya Allah, Mas Sawi ki jahat to, Tren. Aku ki yo gak ngerti lho, guys. Nek tamuku ki meng laki-laki 3, lah kok tak gekne 2. Ya, iya. Ya torop e. Joinan ya lo. Gak apa-apa Mas ya. Netral lho soalnya. Lah iya. Yo ngono kuwi. Berbagi. Satu piring berdua. Berbagi. Kadang ya bisa 3 orang. Ya. Iku yo matuk ae. Untungnya tamunya udah biasa. Nah, untungnya Untuk tamu niki kaya wis kadung Lah. Jadi yo karo Mak Sawi ki lho. Lah yo. Mak Sawi ki biyen ki tau kerja nek kono kuwi guys, nggone mase ibu-ibu iki aku wis hafal desa-desane. Endang Sari, Jemur Sari, Putih Sari, terus dalem Mas Sawi lek tindak tang Surabaya. Nggih. Soale kenang kono iku jeneng imam iku kuwata. nggih. Pun jenengan burine Isana Pak Imam PLN ngoten mangkon. Oh, nggih. Kali setikom lak ya cedhek ya Bu, setikom kan wetan perapatan. Soale imam kono iku ana siji Pak Embong. Sampeyan nak jalan pasar niku to? Nggih, pasar. Nggih, pasar. Kur sesuk rono karo aku. Iya, sepeda rel Bu. Dandang mbak. Luki. Kula sarubane hotel kok. Ayo wes ah. Iki donga-donga nggih. Waras, kon selamat, panjang umur, muga-muga dikasih rezeki, kasih panjang umur, mboten enten nalang napa-napa benjing ketemu lagi. Pokoknya Mas Sawi rene ya gak iso kaya apa-apa, gak iso kaya enak, pokoknya ya gak iso lungguh penak. Lesehan kae lho kae. Lesehan barang ya apa? Iya, nagem. Mbak Ter ya, Mbak? Iya. Iya, teman-teman. Nggih. Nggih. Kula Nuwun pamit kula nggih. Ya Allah, lah renek besok nyangun apa kok tambah. Oh ya, kawan apa ndrung anu gak panen ya. Ya Allah, aku sami mawon kula pesen punten sing kathah, pun sampai kapok nggih. Nggih, mboten apa-apa. Sangoni omong. Nggih. Sami-sami ya Allah, sami nanti. Nggih, nggih, amin, amin ya rabbal alamin. Nggih. Hari melok